Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken semangat pamartobat, laku APP, srana poso, sesirik, ndonga lan dana menika estu dados pitedah tumraping kula panjenengan dados berkah tumraping sesami. Awit jejering murid-murid dalem Gusti ing jaman menika kula panjenengan tetep dikersakake Gusti supados boten namung ngemungake menapa sing dados kabetan pribadi brayate dhewe, nggih tetep sageta dados berkah tumraping sesami. Salah setunggalipun nggih berbagi rejeki, peduli dumateng kasisahan utawi sesanggening sesami. Mbuh kuwi pribadi-pribadi umat utawi masyarakat menapa dene lingkungan pasamuan suci ingkang betahake pitulungan. Kathah ing jaman menika umat utawi masyarakat sing sacara ekonomi boten gampil nglampahi gesang. Kathah lare-lare sing boten saged sekolah utawi yen sekolah nggih anggenipun nglampahi biaya sekolah kawratan. Nate ta wonten kasus lare SD bunuh diri merga ora bisa tuku buku. Menika tentu dados prastawa sing tragis, padahal awake dhewe kadangkala yen jajan kulineran nelasake arta sing boten sekedhik. Kadangkala gesange awake dhewe ya mubra-mubru, apa-apa dituku padahal ya ora patiya penting, ora patiya awake dhewe butuhake. Mangsa prapaskah menika dados mangsa anggenipun kula panjenengan welimbang lelampahaning gesang kula panjenengan supados sansaya laras kalian menapa sing dados kersa dalem Gusti. Lan Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah kados pundi tanda kutip karma. Injih menika wolak-wali ing nasib. Wonten tiyang sugih ingkang boten peduli dumateng Lazarus sing miskin, sing nyuwun pitulungan marang tiyang sugih menika rebelan tetedanipun tiyang sugih, ning pranyata tiyang sugih menika ya tetep ora peduli, maringi sekedhik ya ora. Menika dados tandha tiyang sing cethil, tiyang sing pelit, tiyang sing boten gadhahi manah peduli dumateng sesami. Mugi-mugi kula panjenengan sami ampun ngantos dados tiyang sugih tanda kutip sing ora nduweni kapredulen. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 16 ayat 19 ngantos dumugi 3:1. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Parisi mangkene,
ana wong sugih nyandang sarwa wungu lan mori alus lan sedina-dina pesta mubra-mubru. Ana uga wong kasrakat jenenge Lazarus, awake kebak memala nglesot ana ing cedhak gapura kami cleguken arep ngilangi ngintir-intiring wetenge nganggo gogrokan saka mejane wong sugih mau, nanging ora ana sing menehake, malah asu sing teka ndilati tatu-tatune. Wong kasrakat mau tumeka ing pati, terus diboyong para malaikat menyang pangkoning Bapa Abraham. Wong sugih mau ya banjur mati lan dikubur, lan bareng wong mau ana ing naraka kasiksa tumenga weruh Bapa Abraham saka ing kadohan lan Lazarus ana ing pangkone nuli nguwuh. Bapa Abraham melasana kula lan kula aturi ngutus Lazarus ngecelupaken pucuking drijinipun wonten ing toya lan nelesi ilat kula, awit wonten ing ngriki kula kasiksa ing latu. Nanging Bapa Abraham ngandika, "Angger, elinga, kowe saklawase urip wis ngrasakake kepenak, nanging Lazarus nandhang sangsara. Mula saiki Lazarus nampa panglipur, nanging kowe nandhang sangsara. Kejaba iku kene karo enggonmu iku kaelet-eletan jurang jero banget. Mulane saumpama gelema mokal saka kene arep menyang enggonmu utawa saka enggonmu mlumpat mrene." Wong sugih mau matur, "Yen mekaten Bapa Abraham, kula nyuwun Lazarus kautusa dhateng panggenanipun Bapak, awit kula tasih gadah sederek gangsal." Lazarus kajengipun nyariosi mantos-mantos sampun ngantos sederek kula wonten ingkang dumugi ing papan pasiksan menika. Nanging Bapa Abraham mangsuli, "Sedulur-sedulurmu wis padha kanggonan Nabi Musa lan para nabi, iku wae kareben diestokake." Nanging ature wong mau, "Leres Bapa Abraham, nanging menawi sumerep tiyang pejah wangsul murugi piyambakipun, temtu sami martobat." Pangandikane Bapa Abraham, "Yen suthik ngestokake Nabi Musa lan para nabi, mesti ya ora bakal martobat senadyana ana wong mati tangi maneh." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ngersakake ing alam donya wonten ing gesang pasujaran padintenan. Kula panjenengan preduli dumateng sesami ingkang betahaken pitulungan kados Lazarus ingkang badane tatu-tatu lan kaluwen butuh diparingi tetedan. Menika temtu bab sing sakjatosipun sepele, maringi tetedan. Kadangkala awake dhewe wonten ing griya kados wonten ing pasturan akeh banget panganan caosan saking umat menika sok-sok ya turah, mung maringi rebelane mosok ya awake dhewe ra gelem. Ning merga masalahe yen manahe awake dhewe ra duwe rasa peduli, mbok omong rebelan ya ora menehi kados tiyang sugih kala wau sing pakaiane wis sarwa wungu lan mori alus, pendak dina pesta mubra-mubru, turah-turah duit, ning pranyata ora bisa asung pitulungan dumateng Lazarus sing kasrakat uripe. Menika lak situasi tragis antawisipun tiyang sugih lan tiyang miskin. Kula panjenengan sami jejering pasaman suci mbuh kuwi ana ing lingkungan wilayah setasi paroki, monggo
kula panjenengan bangun kapredulen anggenipun berbagi rejeki menika boten rikala awake dhewe berlebihan, ngenteni awake dhewe duwe akeh lagi purun berbagi. Kula yakin sinten kemawon naminipun tetedan mesti duwe, ra ketung ya mung cukup, kepara ya kurang. Ning jaman sakmenika kula kinten bab pangan saora-orane saanan-anane menika mesti gadah. Kados pundi kula panjenengan bangun kapredulen berbagi rejeki. Mila aksi puasa pembangunan yen ditindakake tenanan menika estu saged kangge srana kula panjenengan berbagi rejeki kalian sesami ingkang betahaken pitulungan kados Lazarus. Dana sosial APP wonten ing paroki lan ing sakmangkih 70% dikirim wonten ing keuskupan ugi ngirim wonten ing KWI ingkang dipun tilar ing paroki menika 90%. Menika yen dana APP kathah lan sansaya kathah tentu sansaya saged berkahi kathah tiyang. Dereng malih mangkih dana pendidikan, dana kesehatan, dana papa miskin, dana bencana lan sanes-sanesipun menika saged dipigunakake dimanfaatake kanggo bangun kapredulen pasamuan sing preduli marang wong-wong kasrakat. Ning temtu kemawon kedah wonten data ingkang valid ingkang leres tiang-tiang ingkang kasrakat ing sakiwa tengen kula panjenengan kados Lazarus wonten ing Injil kala wau lak cetha banget sing kasrakat menika sinten. Lazarus badane tatu-tatu nglesot ana ing cedhak gapura kami celeguken. Datanipun cetha yen kula panjenengan ing paroki utawi setasi lingkungan menika wonten data umat utawi masyarakat ingkang kagolong kasrakat, menika langkung nggampelaken anggenipun kados pundi bangun kapredulen pasamuan sing peduli marang tiang-tiang kasrakat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.